Yuk, derek nih saking Mbak Santi saged tumuju wonten sasana panglipur bersama Yu Sonia Budaya. Iya. Terus norem. Monggo dipun derekne sangaling kanca-kanca New Sonia Budaya. Nggih. Menika kula kepengin derek ajar bawa nggih Kang Mas. Nggih, nyumanggani monggo. Pangkurinoso. Bangsane kewan metu ya Mas. Anggite pasar mendo. Kapan sumandi sisihmu
dipun bajetaken langgam sewindu nggih kan Mas. Tuman iki lho, kompak Masya Allah. Ning Kediri ra enek lho Pak ngene Pak. Tenan. Domong yakin to Mas. Kowe gayane. Iki engko padahal rewang lho iki engko. Rewang lho iki engko. Harsamnas. Oh, apa Mas? Hari Sambatan Nasional. Oh, Hari Sambatan Nasional. Oh, berarti engko wayahe mantok ya mantok gak pareng salim. Oh ya maksudnya gak dadak pamit ya Mas, ngono lho. Ya salim ning ora pamit. Gak usah dinteni lho ya. Ora usah. Nggone dulure dhewe kok. Dulure dhewe. Wes andem kopi. Oke, matur suwun kagem juru ladi. Wah, siap siaga. Ngerteni banget yen menika para yoga remenane kopi ireng. Ya Mas ya. Alhamdulillahirabbil alamin. Oke, menika sinambi ngrantu mbok menawi saking para tamu undangan wonten ingkang badhe nderek nembang monggo lho nggih Bapak Ibu. Sing rewang nggih pengen nembang. Nggih pengen nyanyi. Mungkin nggih Bapak, sak rampunge tembang niki nggih. Nggih. Jan. Sampun? Nggih. Manggih
Iya Mas. Jan, neng kene iki sumuke kok ra umum ya. Kaya disentolo pir Mas aku. Jan, lektinge napa Mas namine? Napa? Boten mireng. Sawal. Sawal lekting. Oh, iya. Sentolop lekting pokoknya ya. Matur suwun. Jan paket komplit. Gayeng sangat. Lah ngono lho Mas. Alah Mas operator ki kok ya perhatiane Mas aku. Operator ini lecet. Piye Mas? Lek nek sindene ra dikene mangke diubuh. Lek nek sindene digolek-golekne iki pas. Aku pomo kon milih ya Mas. Milih bojo yoga apa operator, aku ya mesti milih operator. Mesti pinter nguntir. Matur suwun sanget nggih Kang Mas, Mayang Sari. Wah, jas. Bacotke nggih. Rinoso sampun katur Kang Mas. Matur sembah nuwun. Nggih, sami-sami. Ditambahi diajeng.